Oke Kang, iki ceritane aku arep masang master rem. Lah, ternyata cocoke dhuwur kuwi nyangkut Kang. Lah iki terpaksa tak krowak-krowak. Gen hasilé rapi, iki tak emal karo solasi. Carane tutup master rem kuwi tak emal karo solasi, tak blat, terus tak tempelne ning dhuwur kuwi Kang. Ning bathokane kuwi. Setelah dipasangi solasi engko kari graji utawa grendo Kang sesuai gambar kuwi dijamin sip presisi Kang. Wis rasa kesuwen langsung ae dibuktekne. Kanggo sing urung follow sampean follow sik Kang ya gen tambah semangat leh ngunggah konten ning montor Alpa kuwi iki. Nah iki tak grendo model ngono kuwi Kang. Tak grendo uwakeh gen penak. Carane dipotong-potong nganggo tang ngono kuwi Kang. Mari dipotong-potong engko dialusne nganggo amplas utawa nganggo kikir Kang. Nek aku nganggo amplas. Carane iki lho Kang, tak dudoi. Carane ngene iki, siapkan amplas sing paling kasar Kang ya, gen penak gen cepet empan. Lah ngono kuwi Kang carane. Wes langsung aja digosrok-gosrok sesuai malmang. Lah terus hasilnya ngono kuwi Kang. Piye Kang menurut sampean? Presisi apa ora Kang? Sip apa ora Kang? Menurutku ya wis lumayan lah hasil karya sendiri. Terus alat seadanya hasilnya ngono kuwi Kang. Ayo Kang, tampilkan Alpane sampean. Gen tambah rame per montor Alpanan Indonesia. Salam dari Ponorogo, Jawa.